Sumantri, kula wonten dawuh sinuwun. Adhiku adhiku. Ora nyono babar pisan jebul. Si Adi kaya pengawak dewa. Aduh sinuwun sampun sanget-sanget anggen paduka ngalembono dhateng kula. Ya Sumantri. Nyatane wegik waskita ngesti kowe mumpuni ngagal miwah lembak. Yayi nadyan ingsun bisa wujud brahala lan bisa nekem jagat iki ning isih kasandangan rasa ngungun. Krana para dewa wis meca menawa ora bakal ana titah kang sembada muter Taman Siwedari. Ning nyatane Purwa Madya Wasana dawuhku menyang kowe wis mbok tindakke. Kaluwihanmu dudu menungsa Sumantri. Kudune sing menang duwe bojo Citrawati kuwi dudu aku nanging kowe. Mula rening nyatane kodrating lelakon Citrawati tetep dadi garwaku. Siadi tak paringi tandha tresna lan bebungah. Murih dadya wrangkanipun Kakang tak wisuda dadi Mahapatih Suwanda. Tumungkul Bambang Sumantri geter awake. Brol kang riwe dleweran kaya dumunung ana tengah-tengahing bawana. Kaya disigar jantunge. Kang separo ngrasa bombong lan ngongkok nanging kang separo sedih. Kaya mati rasa koncaten bayu kekiatan. Jati-jatine datan bisa muter Taman Siwedari. Warsa hideping tekad sing katon ning wewayangan namung ingkang rayi kang kinasih nenggih Sang Bambang Sukasrana. Sinuwun ngaturaken agenging panuwun awit anggen paduka sampun kepareng misuda dhateng kula. Ya Sumantri, wrangkananipun Kakang Yodi. Aku mung kari ngenteni titi mangsa iki Yayi Dewi Citrawati lagi sengsem lelangen ana jroning taman. Wis ben Yayi, sak katoke Yayi Dewi ben marem rasane nggone lelangen ana ing Taman Sriwedari. Inggih sinuwun. Surya oh lulunan jemangkeng suku ngubenging taman Hanon Sekar Warsiki ceplok seruni arum dalu datan kantun Sekar Kenanga miwah anggrek wulan dadya sengsem ing rasa lenggih Sang Kusumayu Dewi Citrawati mulat endahing taman kasuwargan ingkang wis ngalih mring Maespati saya nyembuh raos mulyaning galih dasari ginarwa dening Nalendra Gung Binethara Prabu Arjuna Sasrabau dadak saka ling mangke
riwes nyomapan ing tengah-tengahing taman saya manengah. Datan kenyono-nyono ana buta bajang ingkang lemprak tilem ana ing sela-selaning watu miwah kinayoman ing gegodhongan miwah kekembangan dadya hanjelih karuna. Tananira layu kumelku cemrah maratani sinuwun ana apa Yayi Dewi sanget mboten nginten bilih paduka ngingu klinthah paduka ngingu setan paduka ngingah demit kawentaring jagat Taman Siwedari menika taman kasuwargan endahipun angluwi nanging kenging menapa sareng dumuging Maespati wonten buta bajang ingkang sanget nggegilani sinuwun menawi buta bajang boten paduka perjaya kula tetep mboten badhe sagah dados garwa paduka. Sumantri iki pusakaku buta bajang kae patenana Sumantri sendika ning Sono adikku aku wae kang mati yo abot temen lakonku nggonku arep masrahake awakku menyang
nusa bangsa lan negara iki. Kakang Mantri kowe aja sedih ya Kakang. Kowe aja susah ya Kakang Mantri. Kakang, aku sing salah. Kakang Mantri aku sing luput. Yo kene aku ngetik ketawa dari aku keturu ayo kene Kakang Mantri. Aku sing salah yo Kakang Mantri. Adikku kowe ora luput. Nyatane jagat sing nekseni sing bisa mboyong Taman Sriwedari dudu aku nanging kowe ya kowe. Kakang, aku lumangsa wis to. Nek pancen kowe digawani keris karo Arjuna kon mateni aku paten nono aku ora apa-apa. Saiki wis kewiyak. Ayo kowe tak jak sowan sinuwun. Aku bakal matur yen to sejatine aku duwe dulur kowe. Wiwit ngarep aku ora wis ngajak kowe nanging kowe ora gelem. Dadi ning lakon kaya ngene iki. Aku arep matur Prabu Arjuna Sasra yen to sing bisa mboyong taman dudu aku nanging kowe di. Kang, kareping atimu karo kasunyatan ki ora bakal gathuk ya Kang. Karepmu pengen mapan ana ing adil karo bener, kowe pengen wara-wara. Nek sing ngrampungi pakaryan iki aku, dudu kowe. Ning Kakang Mantri kowe kudu eling. Nek jagat iki racak-racak wis karoban kadonyan ya. Harang-harang wong sing gelem resudi nandukke paningale batin. Oke-oke mung padha kiyumyun karo gebyaning lair. Dadi nek enek sing ketok mompyor karo bergas kuwi sing dianggep becik. Monggo dikampak-kampakno ki wujudku kaya ngene. Sirahku mbendel, bathukku nonong, mripatku mendeluk. Hidungku pesek, cangkemku merongos, untuku pating cerongan. Tanganku ceko, sikilku gejik, bokongku nyenting. Sing gelem ngwongke aku ki mung kowe karo bapak. Mung kowe karo bapak, Kakang. Sepisan iki ya Di, kowe gelem. Kowe gelem Di. Senadyan keris iki dening Kang Sinuwun supaya disarungake ana ing wetengkunaning aku iki menungsa ingkang isih kedunungan genep. Aku dudu wong edan. Aku moh kelangan kowe, Kakang Mantri. Aku tak kandha ya Kakang. Aku tak kandha ning rungokno ya Kakang Mantri. Iya piye? Nek kowe arep nindakake pakaryan aku lila. Kakang. Sing jenenge pati, pati kuwi ora ana. Pati kuwi sejatine ya mung pisahe nyawa saka raga. Sing diarani pati iki mung oncak jatining urip sing ninggal wadak. Mula nek wong sing wis nguasani jatining urip
kawruh kasampunan kuwi wis ora bakal wedi mati. Wani mati kuwi pangareping wani wirang lara lari larut larat. Wong sing wis duweni kawruh kasampurnan kaya aku iki awake wis dikorbanke kanggo rahayuning jagat. Mula wong sing kaya aku ki wis ora wedi mati. Yo Kakang yo kilat tatet sesautan gegono bang sumirat kaya kawratan getih saking katebian keprungu kentongan pring ingkang uluk-uluk kumenclang muni mungguing awang-awang yen Torinasa kaya nyawa kang wis ora krasan melu ragane. Rebah Sang Sukasrana rinangkul dening Kang Raka Bambang Sumantri. Manjing alam pamancat. Oh. Kagange mantri aku tresna lahir batin karo dulurku tuwa. Oh. Yayi Sumantri buta bajang katone wis mati nanging kok rungkepi nganggo netesake luh nangis ngguguk kowe iki ya gene Sumantri nuwun menika adi kula. Oh. Sumantri kok kowe ora matur ing ngarep yen to duwe dulur menika adi kula Sukasrana pejah saking tangan kula. Sumantri kowe iki ya gene Sumantri kuwi dulurmu ya dulurku Sumantri. Oh. Pawarta sambung sumambung patine Sang Sukasrana saka Bambang Sumantri kapireng ing jati srana Begawan Sumandakni. Oh. Bener tenan Sumantri adimu mati saka pakartimu Sumantri.
Rama penemban kapejana kula nderek. Kula ingkang ngutus Prabu Arjuna Sasra. Jaring aku Ratu Titis Wisnu ning kok mamak mumuk paningalih Arjuna Sasra. Ora ngajeni marang lelabaning titah. Muktimu mung sak kemprangan Arjuna Sasra. Gendinge kandariya ladrang kecul Ayo Jogong. Out. Iya. Hae a. He o a. Rangu-rangu yo. Buyatmi ya rung medun. Buyatmi sapa? Sapa mau jenenge? Sapa asmane? Oh, anu Ding. Samiyem. Oh, kowe iki anggere nek wong arep sedih mbok kendhoni. Iya, wancine ngendhoni kok apa wong iki gur kon stres. Ya ngene Gong, dadi angel. Wong urip kuwi angel, terus mempelajari kehidupan sing dituangkan ke dalam sebuah karya seni iki ya angel. Pas. Iya ya. Sirku ki arep jeledar. Mangkat dina iki, ayo. Sapa? Mbok anune kae dalange Giarno ya. Giarno iki sapa? Ya sing cetha wae nek nonton wayang kuwi aja peh hafal lakone anggere diumumke judule terus ora gelem nonton. Ngono lakon kuwi wis ngerti. Kaya anu to dipateni karo anu to. Iya nek balungane iki substansine kuwi lakon Dewa Ruci, lakon apa kuwi ya ngono kuwi ning
saben dalang kuwi, saben Petruk kuwi duwe sanggit, duwe garap dhewe-dhewe. Nah. Nek ciri khas awake dhewe ya ora mung sanggite ning ya sastrane sak rupan-rupan sak isa-isane ya ditata. Iringane najan ora nganggo latihan mung bla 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 ya ditata ngono Kang. Kuwi karepe iki berusaha ngono lho Kang. Lah iya, berusaha supaya antarane wujud wadah isine iki kelop ngono. Iya. Nah, senadyan sing rebab potokan ning ora potokan ki opo potokan. Kaya apa wae dibantu kok malah motok-motokke. Lho tegese iki wong ki anggere nganggo adu rasa, Gong. Kono kene iki padha wae. Oh iki sedih, oh rebab aku kudu tak sliringke. Niki ngreke iki nemrone kudu tak tumpangne. Nah. Yo o a. Kudu numpang. Ha iya ya. Ngono. Dadi kabeh iki kudu ngarep karo mburi iki ya kudu sayek-sayek kapraya. Jenenge kuwi wong mikir karo wong nyambut gawe. Ya perkara apik apa elek kuwi wis sumangga kersa ning sing baku dadi wong urip ki wis berusaha ngono ya, Gong. Ha iya. Alhamdulillah wae. Merga wujute pakliran ki saiki wis ora kaya mbiyen, wis beda. Nek jaman kuno mbiyen blegere wujud pedalangan ki padha. Wiwit Sabang tekan Merauke iki nek pekliran Ringgit Purwowacucal gaya Surakarta kuwi padha. Wiwite anggere dalange wis maju ya terus miwiti sinden sendhane ing pradanggang. Nah ngono kae terus iya terus tiring tak gendek tiring tintak gendek tiring tintak gendek tiring tak tek ngono kuwi. Ah terus lah iya lah kuwi terus isik suwi kae Srodata Pitana terus engko munggah Sekalesah iki nalikane ro ing dalu neno mangken tanpa siring ngono neno sapa nek dulurku Mas Joko Wardono mbiyen Suwargi to neno itu wae kae ngantek suwe kok. Bar kuwi iki jek suluk jangkep, bar kuwi jek rembug bagi binage. Bagi binage suwe terus bar rembug bagi binage terus rembug basa-basi. Tekan nggon kono kuwi lagi anjrah urung arep lagi arep mlebu rembug wigati kuwi wis mangan wektu sak jam. Luwe. Mulaku Cancut Taliwondo nalika taun 89 wis tau tak critakne. Gandeng aku wis nampa konsep pemadatan, konsepe lho, Gong. Ya. Nah, terus tak terapke ning nggon pekliran sewengi. Merga apa? Besok ki calone jaman ki mesti serba cepat. Ora bisa ngono. Lah nek ngono sing miwiti kowe nek garap sedalu natas digarap ngantek tekan tancep kayon kuwi pancen aku wis. Bukti sejarahe ya enek. Lah perkara saiki angger wong wiwite saiki ya wis nganggo prolog, intro. Wis ngendi-endi ngono ning biyen ki dhisik dhewe aku. Nek Pakliran Padat Institut Seni Indonesia ning lak Pakliran Padat. Sing nggur sak jam kuwi nek konsepe tak trapke kanggo Pakliran sewengi. Mula nek lakon Banjaran, Gong, nek banjarane tokoh kuwi lelakone dawa. Nek iki lak mung loro lelakone, ya ta? Iya ngenger karo gugur, iya. Ning saiki nek Banjaran iki upamane Dasamuka. Wiwit lahir nganti mati iki ngliwati pirang puluh lakon. Kuwi nek ora nganggo konsep pemadatan terus liar ngecakke iki piye? Lah iya ya. Mule jebulane ya nek gunane ya truk wong ngotak-atik karo mikir karo mengaplikasikan iya. Ya ning gunane, ning beninge berusaha. Iya iya, Bah.
Yes. Disinau saya engel, disinau ora saya gampang. Saya tuwek ni ndalang saya wedi. Lah iya. Mula sing mbok adepi iki ora wong baen-baen. Piye Nganjuk ki wong pinter-pinter ora mau sepelekke. Iki sing rawana kene wit sore mau ki sing mriksani wayang utawa sing ndelok wayang ki wiwit bayi, Gong. Mangsamu kok. Wiwit sadurunge Mbah Panut nganti dualang sapa wae kok Jawa Tengah wis rene iki wis didelok kabeh ora kok. Iki wong pinter-pinter coba sugoi caramu. Lho caraku piye? Lah aku nek mayang ya turutmu kok. Caraku wah mbok paido tak sampluk modar kowe. Ayo. Ayo tak takoni. Kowe wingi ning Banjarnegara ngetokke apa? Ya ngetok. Wis meneng Tru ora. Ya wah. Le macam wos. Iki ngenteni neh iki ngeling-eling karo garep neh iki nggih tanggal 1 September iki daleme Mbak Dr. Kate Jamerson iki karo wayangan iki. Rumangsamu ora. Oh. Wah. Kuwi yo angel. Iki angel. Ya sitok kuwi nek mundhuti lakon mesti ora gampang. Ya angel. Iya. Aku melu lho, Truk. Aku rung oleh kaos lho, Truk. Iya, engko didom kok. Diparingi kok. Iya. Ning neng wis. Dasare digenderi karo Mbah Atmosami. Dibantu kok, Mas. Kuwi ya wong pendidikan, Truk, kuwi. Kendang apik, gender apik, rebab apa-apa apik kuwi, Truk. Iya. Dek, ora kaya kluthuk kae. Kluthuk sing sok genderi kowe iki lho, Gong. Oh, kae dah. Lah kok ranyang nganti to, Gong? Main. Ning weh sindene ya. Ya mengucapkan puji syukur ngarsaning sing gawe urip dene Banaran Kulon tetep ngrembakake budayane. Iya. Eling karo negarane. Bendina eling. Ya tegese le mengeti nganggo gelaring budaya wayang. Wayang ki arep diitung-itunga dimurah-murahno ki ragate ya ora sethithik ya, Gong. Iya. Mlane kuwi, saiki nek ijek nek wong gelem wayangan kuwi bijine kuwi wis 7 sik. Kuwi lagi gelem wayangan, urung nanggap aku kuwi bijine wis 7. Nek lagi ngrasani sok taun ngarep arep nekake ngono kuwi nek aku bijine ya wis 9,5 kok. Luwe-luwe nek dipanjeri kuwi 99,9. Seorang ngrekes dapurmu iki. Nong. Ya. Mari kangen. Sing nyinden Uul. Ya. Uul ya. Uul mari kangen ya. Wah. Dilepeh sik mut-mutane. Kena ngemut ning iya. Kaya tahun 90 itu kok. Ul? Bagaimana rasa hati Anda malam ini? Biasa mawon. Oh, tak tutuk sisan. Wong diwangi tuku omah kok malah. Ngapusi niku, Pak. Aku angger ming tanda tangan nek yo ngewangi to kuwi. Supaya mensukseskan surat menyurat ki yo. Iya. Nek karo kanca ki ya sing apik, sing lumo, sing breweh. Iya. Sing ngegongi sapa kuwi? Kuwi dulure sing ngono. Matur nuwun Mas Gun. Wah, lah nek sing gambang terus. Wah, sing gampang ya. Wah. Wes kuwi duwe sejarah lan duwe kesan terhormat yang disaksikan oleh seluruh bangsa lho, Truk. Sapa? Iya.
nalika rekaman Rama Bargawa taun 94 ning Bonalaya. Kuwi nyaron penerus mangsamu piye? Sing ngendang Suwargi Mas Narto, pengendange Pak Mantep sing nyaron penerus kae sing gampang kae. Lah ndelala ngetokke lagon jali-jali. Sing buka lak saron penerus. Ora iso digongke lho gur mandeg ning kono terus. Ijek eling wonge. Sapa Mas Darmin? Rekamane ijek golekno nang Indosiar. Sing buka kowe. Oke. Jali dados. Ora ngono sih meneh. Ngono kae ngono kok ya. Mbak kecentot paku jare. Paku apa? Kae melu mayang karo ya suwe guys. Ngandek kuru kae. Wah ya matur nuwun awake dhewe wis dibantu suwe karo sing gampang kuwi ya, Gong. Iya wis tekan ngendi-endi. Mek mbiyen ki urung cara nggawa bis terus sing numpak El sampe elek kae. Iya. Terus lek Darmen ki lungguhe cedhak karo Mbah Yoso. Wong tuwek gek mutan. Ya lek kemen kuwi sing gane ngadahi. Piye, Mbah? Gilane Gong. Ya komplit ya. Nek rempelo nek. Wes ayo ul ayo nembang ul ayo. Nah, digiyarake. Lalu mangsa pengendange ical, Pak. Mas Wakidi enek beres. Ya kaya arep sepuhke ora ampek. Mangsamu. Lah ngendangi apa to Gong kok ora tau ampek nek Mas Wakidi? Lah ngendangane iki lolo kali beber. Bocah ngono kuwi kok ora ampek no, kaduk manis. Ya. Gobokmu jarengen wae. Kendangan nganggo rasa iki ngono kuwi. Goblok kowe. Oh sing mbok seneni iki sapa? Ngaku. Dadi take kendang ki nek tak
semu kuwi ngangin. Lingane ora ngene. Nek iki dingenake tas kuwi tak jogetan tari. Kaya Bagong tas. Gelang tintir. Nek tak wayang iki ngangin ngono. Mula kita didadak keket Pak dolang iki ngangin iki ya kaya nek angin-angine ngono lho. Dadi semu. Mula tak ki penting kuwi nggone kiwa. Mula tangan kiwa kuwi sing penting dhewe nggon dijiki. Iya. Ya pengendang-pengendang kuwi adi sing entuk barang iki pengendang kuwi. Iki penting iki. Iki ngandani apa piye to? Lho iki bener kaya kurang ngapusi. Ya dari sapa sing pengen ngendang apik ya kuwi mau. Tanganmu kiwa ki openono aja sok nggo ndemoki sepatu. Mudeng karepmu ora karepmu. Ya. Ngono. Apik. Wah iki dasare le klenengan ning daleme Mbak Keci Mas Wakidi kuwi to. Daleme pinggir sawah. Pas ngene. Nene terus sisih kono juk dangdut kono. Anek musik. Waduh lah piye mau gending gandrung manis kok diwer dangdut ki piye. Ya pancen daleme ya cedhak nggon musik ngono kuwi. Wah iki cangkeme pitik ngopo ae. Ora wong nyambut gawe wae. Wong kene ijaan neruske kok klurak-kluruk wae. Dinteni sik, Gong. Muni ora. Nang muni tak dadekke lagu lho. Anggere terus kendange blek-blek ora sah. Men lho, wah tak kira arep mengestoni terus lah kok mung sak jineman tok. Saya awake dhewe berterima kasih. Iya. Lah niki jan luar biasa tenan iki Mbanaran Kulon wis warga masyarakate padha rukun guyub. Lah iya. Upama ta ana seling surupe lan ana benthiking rasa lumrah tumraping wong urip ning Bali ngelingi kabeh kuwi tunggal bangsa, tunggal basa, tunggal negara, tunggal abdi negara lan tunggal masyarakat Nuswantara. Sing isih ngegungke kelawan budaya ketimuran. Iya. Elok tenan. Aja ngencengi kendang wae. Kaya Pak Ngulon kae lho, ae ora tau ngencengi kendang. Pokoke unine langsung ditabuk. Ya ngono, heeh. Wis ora tau kok dituthuk wedi pokoke ngono. Ngune wong tangan apik iki sak cek-ceke kendang. Iya. Wis nganggo rasa. Ayo, sapa genduk sapa neh sing nembang. Nyenengke. Gelo, gong metu kabeh lho. Turun nggon panggong. Wah, kele gongko kok. Kowe nyuwun cau glethak, kok nyuwun cau. Esuk maneh sapa kae? Genduk sing ana nomor 2 kok kene ana tengah. Iya. Asmane sinten? Kula Laras, Pak. Laras, saking pundi? Wonogiri. Asline Wonogiri. Nggih. Wonogiri daerah ngendi? Kecamatan ndi? Ngadirojo. Oh, etan Wonogiri. Nggih. Bapakmu dalang. Nggih. Sinten, Pak sinten? Pak Imin. Mosok. Nggih, Pak saestu, Pak. Loh, aku rong tau krungu lho kok. Dalang kok jenenge Min niku rong. Niku nggen KTP kalih nggen Kakang nggih ngoten niku. Nek umume iki mesti O. Ki Narto Sabdo, Ki Anom Surata, Ki Mantep Darsana, Ki Purbasmara, ya, Ki Entus Susmana, ya.
Paimin. Ngono men. Nggih, lah niku kakange nggih Paino, adine nggih Paiman, ngoten Pak. Oh, terus tekan kowe anak-anak jenenge Pailit. Lah kula dijenengne niku riyen ajeng setep nggih diganti Laras. Oh, ngono. Nggih. Ah iya ya. Pakmu ya jek sok ndalang, Nduk. Nggih, arang-arang nggih sok. Mula asmane iki lho jenenge kuwi kon ojo men ngono kuwi. Ya ditambahi wae Paimino. Gondo Paimino. Aku nggonku ki enek wong lanang jenenge Paini. Nggonku lumrah ngono kuwi. Gandeng wis dadi guru ditambahi o, Painianto. Enek jenenge Juni ngene Junianto. Sarnianto ngono, Paimino. Ya omong pakmu. Kula nek ambek nek ngarani Pake niku Paimin kendhok ngoten. Lho, cek ngendhok. Lah kirangan. Spesiale apa pakmu iki? Lah ndak bunder ngoten. Oh, bunder. Blekenek ngoten lho. Men Paimin kendhok ngoten kula nek ngono. Lah nek karo pake ya aja ngono ah. Iki kapak-kapakno anak iki kudu ngabekti karo wong tuwa ya. Nggih. Nembang apa? Nggih. Diaturke karo Pak Kepala Desa, dasare kepala desa wanyar terus telingkas. Wis apa-apa duwe karek nyambut gawe mengabdi kepada masyarakat. Ya ngono kuwi sing bener ki. Iya. Dadi pengen dadi pejabat utawa pengen dadi pamong barang kuwi nawaitune iki pancen arep ngabdekke diri. Lah iya, ya kaya Bambang Sumantri ngono ora niat golek apa-apa ning pancen ngabdekke jiwa ragane kanggo nusa dan bangsa ya, Tru. Iya. Ah. Dadi dalang ya ngono ya, Gong. Nek ngono. Dalang ya ngabdi nusa bangsa kok. Iya, lah nek gelem dibayar. Lho. Lah apa rene cukup nyang dhewe. Yo. Pirantine semene mbane wonge semono kae kuwi kok rumangsamu piye? Apa ning dalan kuwi rumangsamu ora madang? Iya ya. Iya ya madang. Ayo, nembang apa, Nduk? Ngimpi mawon nggih, Pak. Ngimpi mawon nggih. Oke. Ngem. Oh, ngangge bawa. Iya no, sik ya ini kok. Nino. Mungkin nek keselan watuk ampun dirasani nggih, Pak. Nek gol keseselan watuk ya ora. Nek keseselan liyane lha kuwi sing aku rumah sawu nyambut gawe bengi iki kok beda karo anu lho. Mergo enek pengreba, penggender, penggambang, pengegong. Nek liyane kuwi cuek aku wis. Iya ya. Mayaku beda tetep ya. Ngendang bareng kan pomo gelem gawa bojo ngono. Iya. Lungguhe ning ngepe tak jejerke ning arep. Mburine somo. Iya ya. Yo. Iki rekamane iki aja diunggah ning internet lho. Lah kok kuwi gak ngalang-ali. Wah, mangsane aku ki wedi saiki mah diunggahe kono. Luwe-luwe didol ngono, wah tak tuntut. Lah nek diunggahke ning internet iki ya ngopo to, Gong? Lha wong mayang ki akeh improvisasine engko enek sing ora bener rumangsa tersinggung rumangsa ngenani kono kene dikira kepiye ngono kok dadi perkara saiki iki ngati-ati karo media sosial aja. Oh iya ya. Heeh wis. Nyambut gawe ngene iki wae sing ngerti ya lingkungan kene ora apa-apa dadi sok nek ditanggap ning sisih kono ki ijik tenang ngono lho. Iya.
Ning kene sesuk setel rekaman setel ning nggon ngobong boto kono, begini kono. Sesuk bareng jaluki Sumantri meneh bingung. Lah iya ora ben mikir ngono. Jare kowe mau iso omong. Lakon iki padha nanging garape iso beda. Ya iso ning utek menungso kuwi nek watese blek-geblek. Ya. Yo. Habebasan tanpa Dek manut to, Nduk. Monggo nek ditambahi H kuwi guru wilangane kokean. lah kula namung nurut ndak Iya. Wah, iki anggere ngene iki mesti pengen dadi sinden Mayangkara selama-lamanya mesti. Iya. nggih biasa mawon Iya. Yang pancen apike iki ngene lho, Bu. Sinden kuwi oke-oke iki nek nggon daerah nggonku kono ki mesti bojone dalang. Bojone pengendang. Oke-oke ngono. Iya. Lah nek kowe malah anakku malah ora duwe bojo sinden wis. Aku malah tak serahke karo pengendang-pengendang ngono do duwe bojo sinden. Pengendang. Lah upama sing pengendange iki kebacut bojone dudu sinden, ya disindenke. Lah nek ora iso nyinden, golek liyane. Oleh kuwi marai ora bener. Ya. Nek lak ming gandrung. Aku keprok wae iki. Gandrung karo ngepek tenan iki padha wae ora. Kok pego barang melu-melu. Pengesan. Yo. Tatanane gong iki. Mung desa mawa cara nek cara kono ketoke tatanane gong ora ngono kuwi. Mula dilih dhewe bareng anu bingung dhewe. Kok dilih to gong ora. Ya. Nek dong melu sira kulep kan ora. Yo. Uul tuman, Pak. Apa? Uul tuman. Kan betake pete terus karepe. Pete. Nggih. Lho, tau mbok gawake pete ta? Lah niki wae kula betakne sing pete. Wah, layakmu. Bar nguyuh nang ngono wah. Bageng. Cahaya kok mangan pete. Mbok jengkol. Padha wae. Ya. Iki malah ana semes-semes meneh. Saka sapa, Gong? Pak Jaya Basuki. Oh. Nggih, Pak Jaya Sabin. Nggih, matur urun rembug Pak Purba, tanpa musik panjenengan wonten mriki pun kathah persasat ewon penggemaripun. Sugeng makarya. Nggih, lah nek kula mun saya tuwek ngajeng golek napa. Garap wayange wangele nika-nika. Lah iya, nika-nika iki apa-apa kuwi wis kelakon tok, Gong. Lah iya. Wayang kuwi unsure mung lakon sabet catur utawa dialog iringan utawa kerawitan. Ya ming kuwi, mbok olah alika kuwi papat kuwi. Lakon catur sabet iringan. Angger kuwi iki dikuasai dengan baik. Kuwi nganggo cara kepiye kuwi gampang kok, Truk. Iya. Lah kowe apa wis menguasai dengan baik? Berusaha. Ya. Mula aku lek kandha bola bali, aku moh nek dikeki label dalang sastra, apa dalang sabet, apa dalang lucu, apa dalang gendingi, moh. Dalang ki ya kabeh, ya sastra ya gendingi, ya dong lakon ya arepa bijine ora 10 utawa ora 100.
gur 7 ya ora masalah. Ning kabeh kudu dikuasai dening dalang. Nah, aku ya bijiku ya gur 6 kabeh, Truk, ning tak ratake aku. Mergo nek dalang ora ngerti gending yo taktuk. Arep nyuwuk sampah, arep nyirep e. Wangele ra jamak, sing ngendang modyar no. Tong. Tak. Angel kok. Sampah kok dijujak. Nggon-nggon angel. Yo. Nduk, monggo. Miber ngideri jagat ngulandara Nino nglembarang nggahi oh iya gunung saiki iki golek sinden angel. Iya. Kulik. Aku saya mak printing. Ingetno pang kuwi, Truk. Oh. Aku nek manuk ngono kuwi ra wedi kok. Ning Depok kono didol kok, Truk. Depok. Ngono kuwi ya didol, kolik ya didol. Ning ya aja ngingu manuk ngono kuwi. Emprit gantil ya aja diingu. Ngingu emprit gantil. Ya. Ayo, Bu. katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa Aye.